keponakan turi putih keponakan Acem melorot tiba nyemplung Mbok ira kembali Mbok ira Boiro kembangi apa? Tibane 6 apa 5 ta ki mo? Kok bingung. Anu ketularan sing ngebas mah lho. Bandul ngono. Grupe beda-beda gitu. Iya. Grup campur bawur. Berbeda-beda tapi tetap satu jual. Menyatu. Berbeda-beda tetapi merah, tutup merah Ya. selalu dalam jiwa. Satu rasa. Iya. Berbeda-beda tapi tetap merah, tetap satu rasa. Hei. Berbeda satu rasa. Hei. Del anu nih. Hei. Anu apa jenis? Anu moto. Motonya Jargon. berbeda bendera tetap satu tutup satu rasa. Hei. Si. Untung si ya. Menika sinden keturunan kodok bangkak iki. Kocok Ayo. gendho Sakau. Tembangipun napa tinggal janji nggih? Tinggal katresnan. Tinggal katresnan. Ninggal janji. Oh. Ngene. Ambak ngene ning Sidoarjo bintang tamu lho iki. Asem. Dek Ke sing opo. kuwi dalang spiritual. Kira kuwi ra metu kok. Iya, Dek. Tembangi, Dek. Aja bocah iki aja njaraki. Jarak. Ngene iki ndi sondang mari, angger pentas Nah, petuk ngono di lho. jarak, pentas petuk di jarak. Dijarak. Kapan marine? Proses terapinya itu enggak sembuh-sembuh. Nah. No, Betul. Nduk kene, Nduk. Pinter, betul. Aku kan bapakne, Nduk. Cium. Dicium. Asik. Jajal aku. Kasih. Kayak asli ya haus to. Haus. Kancane dipakane. Aku wis nek ngono kuwi aku wis ngusek. Iya, Nduk. Ninggal. Biasa melu-melu. Ayo sih jajal si tembangmu sih. Iya. Tembang katresnan. Pin, Pin. Oke. Tapi Aku ning lihat nang kowe pengetu ning rumah to, Pin. Oh ya wong sepi sini. Ya. Jajal, kot sih. Kot. Raos sih. Dicokot. suarane jenenge. Akot ki lho kok dicokot apamu sing mau cokot kuwi? Si. Diterapi ora mari-mari. Ya. Nah. Ya. Yo. Suarane iki lho. Ayo. Ayo lho. Landang kok. Suarane Iya, sampeyan. nggih. Layak. Layakno nyapo. Layak dadi bojomu. Neh. Tang gosok. His sapa? Sorry yo. Wah, Bojoku dhewe sing ngosek aku lho ora. Biyen. iya. Walah. Sedang. Berarti Sedang. Amanto. Swarga langgeng. Kono nyauri, aku bakal mudhun saka Arkopo. Pak Rai. Wis Ayo gak kan enek. mbano. Wis gak enek. Sing nggih story kuwi wis gak enek. Alhamdulillah. sesuk tak gekne. Nah yuk. Ya. Kaku berarti ya. Ya, Dok. Yuk, sikat. Susi. Oke, ada satu. Berapa sih? Ninggalkan Tresman. Yo Pak Santo, atur ke tinggalkan terusan Pak Santo. Wafaran. Selamanya. Buat Bang Santo. Nangis sajroning atiku. Nalika siramu ninggalku. Ojo
lali panyuwun uga manang Ayo, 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 ayo. Ayo, Jok. Iki lho bocah. nangis sajroning atiku nalika siramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan ringi moga-moga Gusti nijabahi sakapan anggonmu ngalih bisa kumpul kaya ing uni Udah yakso yo. Nduk wis sampun terima kasih Sama-sama. Mbak Limo. Sama-sama. Terima kasih Mbak Susi. Saya bengi nyesek saya